tinaping muka katon lir kaberanang tinulubra markata candrane lir puspita wurawari kacarita Sang Adipati Karna wis midhangetaken sabdane Sang Wiku kang pungkasan mapan iku setunggaling nalendra kang lantip ing penggalih uninga marang gelagating pandhita lan tanggap sasmita tan kuwawa amambengi marang dukanira satemah Sang Adipati Karna sirna trap silane bebasan ilang uba sitane nyat saka ing palgan tanpa taliwara nyandak pandhita kalarak medal jawi geger paseban Paman Arya dereng ngantos kelampah ngudi wahyu satemah sampun wonten kedadosan mekaten wungsal wangsul yen kula menika setunggalipun titah ingipun kiwakaken kaliyan Jawata saben darbi kang panggayuh menapa kewara temtu wonten cobi ingkang langkung awrat iyeng kok ya ana wae. Kakang Durna melu ngrubyuk-ngrubyuk. Loh, lole dicuni kula Kakang Durna. Kula mangertos angger Dipati Karna bermantiya menika wau. Gragapan manah kula kok tekan-tekane penggalihe. Tegel-tegele banjur nindakake marang angkara murkane. Ing atase ana pepanggihan semene gedene. Nggih. Nglarak Sang Tapa medal jawi cobi napa sing dipun angge rembak lan apa kanggo jalaran murkane. Oh nek ngoten sampeyan iku ya pendhita cupet penggalih. Durung pana mungguing sabda pasemon lan sasmita. Pasemon apa? Lho, Sang Tapa niki ora pun ngendika to. Eleke Kurawa niku ora iso manunggal. Digambarake kayu glugu nek glugu wis pancen tuwa tulus patut kanggo kekuatan ning glugu wae ketulusuban luyung. Glugune Kurawa luyung angger Dipati Karna mula ora mukal banjur bermantiya duka yayah sini. Lah nggih teng riku niku. Niku jenenge wong duweni rasa kemeren. Semelang yen Sang Tapa menika pun paring pelenggan. Lah senajan to ngono mbok ya dirembug sing apik-apik ora kok teka-teka duka yayah siniplin. Siniplin iki apa? Kula cok gumun-gumun banget. Lelakon sing kaya ngono kuwi dicuni. Lajeng dos pundi nggih? Kula nyuwun paiguh.
Kados pundi sepatus saged meper kamurkanipun Koko Prabu lan lajeng amambengi dumateng kamurkanipun Rama Penemban. Kapasrana Kakang Durna kemawon. Paman, kula timedal Jawi nyumanggaken anggenipun ngreka daya amrih mendho kamurkanipun pepunden kula kekalih. Oh inggih, inggih. Jer Sang Tapa menika dipun dherekaken para putra-putra angkat. Temtunipun ingkang bapa badhe nduwa dumateng kamurkanipun ingkang Rama. Tali wara rumiyin kaliyan para putra-putra kados pundi sayogyanipun. Syukur bejo sewu yen para putra-putra menika mangke siaga badhe meper kamurkanipun ingkang Rama Kakang Penemban menika wau. Nggih. Paman Sengkuni Metal Jawi. Kadhawuhna para kadang senajan wonten kedadosan mekaten menika mboten magepokan kaliyan negari. Amun ngantos lajeng klenthing penampi tundhonipun salang tunjang rebu dujung mboten mangertos menapa sumbering perkawis. Bab menika cekap ingkang bapa kepareng tumuli nyuwun pamit lengser saking pasowanan nggih ngatos-atos. Paripurna pangandikaning nata sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita Ten Ratu Sungaran. Pangandikaning Pandhita sabdaing nata ento katati yekti tan ana bedane. Pasemone lir Tirta Kresna kinaro nyerat mungging dlancang tan kepareng lumebek mangsine. Arsa kondur kedaton kadheaken para abdi bedaya candhaing ratu kang luhuring pambudi. Dasar obra busanane gumleyong tejane wonten Jumantara.
wus kondur kedaton. Ingkang sinuwun nata ngastina kadhiraken para abdi. Kandhek wonten ngajenganing pintu dana pertapa danane papan peparing tapane kudanan lan kepanasan. Yen to kacarita genging para saarga suta dhuwuring ngungkuli puit pucang lan tirisan. Rupakane adeg-adeging pura wesi baletung sirap prunggu sari. Puncaking pura pinarian inten bumi gedhene sak kambil katutabone. Yen dalu kinar damar sak lebeting wongkon kraton Ngastina yen pinuju rina rebut sorot marang Wang Pratangga Pati. Ingkang kinau tandha tengara siang lan dalu kelangan dalem peksi jiwa-jiwa awit yen rina ngupaya boga yen wengi wangsul wonten papanira. Pelengkung kang rinupaka gambaring klungkang minum jaladri tetebeng kanan lan kiri pinarikan gambar maneka warna. Lung-lunganing ron-ron kang cinandra. Gegambarane wana kang genggeng gung liwang-liwung. Rupakaning gambar pagunungan kang ketingal pating jenggelek. Sinung gambar satu labur kang kira sinungging rina Jawerdi saka pinter kang gambar kaya satu wana kanjengan yuswa. Wiwara kang sinung gambar jalurane manudya kang kaenta-enta lir Bathara Kumajaya tuwin betahi ratih. Mineping korika manten pinanggaken yen menga kaya bidang sowang-sowangan. Kanan kiri pinaringan reca Gupala. Reca Watu Gupala Gandharwa Sela kang ginambar Utadenawa. Rupakane rikma kawatitra kumala untu slaka ilat Mas Jingga Karna Jinara Trusenggrana. Nglebet narian marcu mbani kumbang lanang lan wadon. Senteking kori kageting permara mabur kaya reca mulya jati teman mulya. Undak-undan jerambah akik bang jejubinan. Mergi kang trusing kedaton sinebaran Nila Pukaja Nila Cendani. Sinampar para budaya pating glebyar pating celorot. Dinulu katonto umbul sangka pucah ukir tirta kang mili pinara para tinalang wenten kang anjo kedaton wenten ingkang dumunung ing taman. Katitik amrik arum gandaning tirta kacena kelunturan kanya ing bedhaya layoning puspita. Nengi kocapa kang wenten kedaton Sang Yayu Dewi Banawati ingkang pinuju suka parisuka langen mresani ajar srimpi ajar bedhaya kang wilangane mung kawalan ajur sisih maneka warna. Kairing swara gongso nyumangrangin keplok pepinjalan surangin asih regeng gumer-gumer jroning Datulaya. Kendeling beksan sinarengan suwuk gongso abdi dalem munjuk atur yen ing sinuwun wis kondur kedaton. Sigra ngrasuk busana Sang Dyah Banawati sawya dumadilir widodari Kejawantah. Amapat ing raka ngasta bokor isi tirta kinarya ami jiampi andalem. Soing paripurna kagandhing kondur Datulaya. Candraning nata gung kinathara.
Samya tata lenggah kembul bujana. Sinambi amrisani ajar bedaya lan ajar simpi. Midhangetaken swara gongsa kang nyomang langit. Ing kono Sang Maharaja ical sungkawane awit kalipur para abdi. Ing ngeting wantian Duk Rikala Semana jroning Stinggil Binaturata Sang Buminata cekap nggenya kembul bujana dawuh marang para abdi kinen wangsul wonten wismanira dewi-dewi. Widagda sabdainata marang Sang Padmiyara pungkasane Ratut Keprabon Nalendra gumanti Keprabon kang sarwa seta. Arsa muja semedya ngrambut jantur netepi marang kewajibaning manungsa kang manembah marang Jawata. Utusan para abdi kinayusaken dupa ratus rerangkening semedi. Wis siaga dupa tumpang hakni dupa menyan hakni geni menyan tumpang geni bul kukuse mangaladalat. Sige kang wenten jroning Datlaya Kacapo kang wenten Pasih Banjawi. Patih Sengkuni ngawe para putra-putra Kurawa. Ora mantra-mantra iku kadainata. Anyaketi Lenggar Sang Nindya Mantri pating glidrah pating dlajit trancandraning lir barungan tinanggap. Kaping Prawandawa sumaping pabarisan runanggana
Ronanggana gawe gelar sira wang-wang nyuwun pangapunten maninging putra badhe nungsung werta kados pundi dawuh dalem Koko Prabu lan wonten kedadosan menapa ketingalipun kados wonten rame-rame man inging putra bana keling nungsung pawarta kula nungsung pawarta surata ngendika kanthi wijang menapa dawuh dalem Koko Prabu boten sah sangga nunggi dados dawuh niku sok glogok nek ana dawuh ora rasah dadak nganggo ditameng-tamengi sing bloko mawon nyacat para Kurawa sing cacat napa mangke diduduhake apa cacate ngoten dadi nek pancen gelem ngowahi eleke ya ben do wae nek ora ya pecat ngono apa nek ora dikejemi ndak manut ha iya anakku lanang nggir Dursasana wonten dawuh lan kabeh para Kurawa kula ora tak wiji-wiji kowe do tak kon kumpul ingkang isine bakal tak paringi keterangan saka dawuh Kadang Werda anak Prabu Duryudana abot-abote aku iki dadi patih ya nggih patih niku kudu nyangga bot man kudu sing triti le mresani para Kurawa ngoten niku. Nika lho conto nek Ndrawati Udawa. Nika Udawa nika senajan sedulur kalian Koko Prabu Kresna ning rak sinamun boten ketara. Ning nyatanipun Udawa nika maju temenanan. Tur nika goblok banget. Ana kumpulan kumpul. Ana latihan menyang mbuh rakitan ra bener. Nah, sampean semono uga aja demeh wong tuwa, Man. Nek perlu dadi contone para putra wayang Ngastina mboten kok enak kapi enak. Enak kapi enak ki apa? Enak kuwi rasa kapi ki kethek. Enak meneh rasa meneh. Tau ngrasake kethek po. Wilah malah ngejak gegojegan. Iki ngene, rikala semau sing dipenggalih anak Prabu kuwi nampa dawing dewa isa nurunake wiji ratu yen pinter kedulungan wayu widayat jati. Ngono. Koko Prabu lah iya ora Kadang Werda kabeh sing kedulungan bakal bisa nurunake ratu. Nek Kurawa gak iso, Man. Yakin gak iso. Liripun kula matur ngaten menika katitik urutipun mawon. Beda kalih Pandhawa. Putra Senopati iso dadi senopati. Contone sinten? Werkudara, anak-anak Gatotkaca. Dadi senopati. Turun ratu iso dadi ratu, saka Pandhu Janaka mijake Abimanyu, miturut saka pangirane para winasis kuat dadi ratu. Senajan durung, ha iya. Piyayi nurunke piyayi. Nek Kurawa mang goleki sinten sing mentes. Anak Kurawa Senopati bakul petik. Gede-gede cilik-cilik. Ngoten niku, Man.
Mang pikirke coba. Nek kaya Kartomarma niku pun mumpuni mungguing teng Kurawa. Napa-napa ngecaki. Ning anake iso kaya bapakne. Nek le muni tangane mati sisih. Cah kok sing domongke malah sing ora. Nah, nek Pandhawa niku wonten, Man. Sing bekti wong tuwa dibekteni anak niku pun mutlak. Tegese mutlak ke apa? Pun sedaya ngoten lho, Man. Nek Kurawa mboten wonten niku. Anak sing bekti kali wong tuwa. Sampeyan pun tahu diantem anak sampeyan. Nenek Durma Gati pun. Ngono ki mung kaya didelok. Bapak niki rusuh apa ora ngono. Lajur pripun wau cobi mangendika. Sing dipasrahi supaya nggayuke wahyu ora ana liya kejaba Sang Tapa Resi Danawilapa. Ngebon tiyang sanes. Ngebon ki apa? Minta sraya tiyang sanes. Ah iya, niku teng riku niku. Demeh iso ngongkosi. Ha nek pancen dasar iku nganggo laku prihatin mbok putra wayang didhawuhi dipepetke dokon prihatin ora napa-napa Pintasraya demesa ngopahi napa-napa iso Pintasraya demesa ngopahi. Boros. Niku teng riku niku eleke Kurawa iki teng riku niku. Engko dhisik to. Ning Sang Tapa ngendika ngene. Aku gelem mbiyantu yen Kurawa iso manunggal. Nyatane Kurawa karo para bocah Ngamarta kuwi bedane akeh. Setitik wilangane yen Pandhawa kuwi kuwatane pancen ngiring-iringake. Apa sing digayuh bisa kelakon, buktine saiki wis padha mrenca papan kinarya teteki ngono. Ah, kapok ora wis. Angger didhisiki Pandhawa ngono kuwi ora uman-uman. Yakin iku, Man. Ah, carane janji bisa njugarke tapane para Pandhawa. Le njugarke mawi cara napa, Man? Sing ana negara Ngamarta rak ming bocah-bocah. Kuwi digawe rame. Syukur iso mateni salah sijining para satriya Ngamarta, ngono. Sing dadi ancaman kudu mati Abimanyu. Niku sing dipenemuni sinten? Penemban Danawilapa. Ah, niku dudu pendhita malih niki. Ah, banjur Angger Dipatikerna atur wangsulan marang Angger Jaka Pitana kang isine yayi yen cara kaya mekaten kula ora mbiyantu ora ana gawe wahyu kok nganggo cara mateni wong. Niku pancen bener, Man, bener. Penemu ngoten niku bener. Ngendikanipun Kakang Karna niku bener. Ning ngendikanipun Danasiyasa sinten wau? Danawilapa niku luput. Ah, banjur Sang Danawilapa ngendika. Yen kaya ngono aku ora sagu nggambarke Kurawa ki ora iso manunggal. Pasemone senajan cilik kayune yen Pandhawa kukuh awit bisa manunggal dadi siji dadi Pikukuing Wisma. Yen Kurawa gedhe kae kayu glugu ketlusuban luyung. Ora bakal bisa gawe Pikukuing Bale Wisma ning malah ndoyongake Bale Wisma. Ana tembung kaya mengkono Angger Dipatikerna tanpa nganggo taliwara. Resi Danawilapa dilarak metu njaba rame iki mau. Oh. Salahe dhewe kok, Man. Ah iya. Niki Kurawa ora ana sing ngluputake Kaka Prabu Karna iki mboten wonten. Tetep Danawilapa sing luput, Man. Raan.
Ha iya ngono. Lah kula menika gandeng dados sentana. Sak pengkeripun kedadosan ngaten kula niki didhawuhi pripun? Mangke kula tandangane, Man. Mbuh bener mbuh luput ajeng kula tandangi. Apa kula nyekel Dana Wilapa? Apa kula bondo Kakang Karna? Apa bondo sampeyan? Manut. Iki ngapa ya? Aku ki luput apa? Anane Dana Wilapa tekan ngriki dadi tetungguling Kurawa niku sampeyan. Penganggepe pengangkuwe gurune Kurawa mang takoni tiyang Sementri sing tau diwejang sinten dereng wonten. Lah kok ora gelem njaluk. Tenimbang nampa wejangan umak-umi kedua umak-umi ngramal. Wong penemune do kaya ngono. Teng riku-riku, Man. Iki kowe kabeh do ora didhawuhi. Mung supaya kendel ngawasake lan mbok menawa ana kawula sing kurang tanggap supaya dinuwa diparing ana prisa. Amrih uninga yen bab iki ora magepokan karo negara Ngastina. Dursasana kekesing gelar Pandhawa sigra ngrusak gelar kang sinapit turang mulatori sang Arya Sena nggih nek ngaten kula kantun nderek Dimas Tirtanata wonten dawuh lan kabeh para Kurawa siaga tata-tata ngepung ing Kukuban Ngastina. Ngawasake mbok menawa ana kawula sing kurang mangerti lan kurang tanggap supaya diparingi prisa yen babagan iki ora magepokan karo negara. Sendika. Paman tindak pundi, Man? Lho niku mboten sah ditekoni nek bab paman sing kuwi sak geleme wong ketua kok. Nggih mboten, Man. Rono ya men, rene ya men. Aku ora arep omong-omong karo dapurmu. Kowe iki nek ngomong sithik rong titik nyerikke wong tuwa kok. Lho nek pancen rumangsani cerik ngoten dadi-ati le dadi wong tuwa, Man. Anane Pandhawa do cungkrah kalih Kurawa niku merga saka otak-atik aning pikir sampeyan. Nek gak ana rasa otak-atik aning pikir sampeyan gak mungkin. Pandhawa do antem-anteman kali Kurawa paedahe napa, Man? Biyen dek cilik kanca bal-balan. Kanca neker-nekeran, tapi bareng sampeyan diparing kelenggahan, Pandhawa ketok gedhe diincim patine. Ngoten niku. Njur sampeyan mresani Kurawa, nek ana Kurawa sing uripe seneng, dheweke malah sengit. Nek sing Kurawa sing kaya Citraksa, nrongso tinggal sing wedok. Sampeyan malah bungae ora jamak. Lah pancen ora genah. Teng riku niku nek upama ta sampeyan iku mboten duwe kelenggahan pate ngoten wae alah remuk, Mas. Aku ora ngrungokke omong ngadi mudurma gati, tak anggap wong rada sinting. Sing pokok iki wektu tak pasake Dursasana cekap klub piyambak, Mas.
manira Cumenta Kuraweswara Cinandari sang Trusna Cimena kabesanan Mangelingono patine sang Esti Tama Kakang Patih Mandana Sraya kula sinuwun ora bakal samar penyirani Paman Resi Durna ingkang merpegi lajeng kepareng kula nyuwun prisa wonten wigatos menapa kawontran ing kraton Ngastina ketingalipun wonten kedadosan ingkang Nyolowadi Premban kula ngger menapa panjenenganipun putra angkat saking Sang Tapa Resi Dana Wilapa inggih mboten badhe lepat kula saking negari Simbar Kemloko yen pian dereng nate tepang kalian kula ingkang sampun dipun paringi jejuluk Prabu Dewarat Muka menika patih kula nggih matur nuwun anak Prabu Dewarat Muka kepareng kula badhe atur uninga dumateng piyambakipun anak Prabu bilih kawontenipun setinggil binaturata estanipun Sang Tapa Resi Dana Wilapa menika dipun pitados dumateng anak Prabu Duryudana dipun aturi nggayuh wayu ingkang nami Wayu Widayajati nanging wonten ingkang boten nrimakaken jalaran saking pangandikanipun Sang Tapa Srana iku kudu bisa mateni Abimanyu awit menika kalebet titah ingkang kedunungan Dur Angkara mila wonten ucap-ucap kudu bisa mbrasta Dur angkaraning praja Ngastina ewadene wonten pangudara mekaten angger Dipatikerna mboten nrimakaken ngantos ingkang Rama dipun larak saking Stinggil dumugi wonten sak jawining Stinggil dosanipun menapa ketelusuban luyung kae kile ngendika kepiye kae ditakoni dosane apa kok ketelusuban luyung menika nyuwun prisa lepatipun napa Panembahan mung tembung ketelusuban luyung togok melu-melu ora wis ana wong kandha ketelusuban luyung kok takon terus sing dikarepke tak kakang niki sing telusup niku luyung saking pundi ngoten lho Mbah luyung saka ngendikane Sang Tapa kuwi mengko telusup nang borokmu po saya elek menika yen ngaten dasar namung saking tetembungan nggih leres dadi kurang tanggap sasmita banjur angger Dipatikarna ngegungake dumeh diparingi panguwasa lah anak Prabu Duryudana paring dawuh yen saged menika dipun penggak ampun ngantos wonten kedadosan nanging yen penemu kula mboten wonten ginanipun yen dipun penggak malah kepara Dipatikerna menika kemawon pun sirnaken awit klebet luyungipun nggih yen menika mboten lusup wonten ing Kukuban Ngastina kula kinten glugu tulus sae awit mboten wonten reget ingkang badhe damel sekengipun Kurawa senajan kula semanten ugi
Mboten nrimaken pepundhen kula alit dipun damel wirang ageng ngantos nandhang sakit. Lajeng kersanipun badhe kados pundi Karna badhe kula adhepen. Mboten perlu gepok kuncanipun Rama Panembahan. Lah yen panjenengan saged ngadepi dhumateng Dipati Karna mboten perlu ngentosi gantaran wekdal nggih. Mumpung menika Kang Rama dipun larak wonten sak jawis tinggil yen pancen mekaten pun jantu kemawon. Supados Karna diun cepeng alit pun kunjara ageng pun perjaya batih ndawuh. Wadya bala kabeh didhawuhi siaga sikep gantut wih laku labrake Dipati Karna. Tibaning raga gumlundung ing bantala sinaputing samirana jagat dewa Bathara Resi Dana Wilapa sing dadi wong pinter kuwi ora ming kowe. Senajan to Dipati Karna tanggap mungging pasemonmu, aku dudu bocah cilik maneh. Pangucapmu kapireng Yayi Prabu Dlasan para Narapraja. Kaya gawe abanging talingan. Sambatoh, yen pancen kowe bisa tangi ora nrimake, ora bakal kelakon aku mundur saka palgota adepi tekaning Sirna Margalayu bakal tak lakoni. Tak enteni gedhegmu. Cinarita gladran kunarepane Sang Resi Dana Wilapa. Katungka Prabu Dewaratmuka Dlasan para Wadyabala. Rama Panembahan, kenging menapa Panembahan? Pandhita Kinarya Wangsit pindha kembang nesep madu tanpa tala ngengetana doaning pamudyanira Rama Panembahan kenging menapa? Dos pundi Panembahan kula aturi paring dawuh dhateng Kang Putra yoga kula anggere Prabu Daratmuka. Ditata riyin penggalihe. Nek pun ditata saged tumata gek ngendika sing kanthi wijang.
ning wis ora susah dadak nganggo diwuwui lan dikurangi apa anane. Nah nek pancen pun ngoten njur dipikir sing luput niku sinten? Mula pomo dipomo nuwun sewu nggih, Mbah. Yen ngendika menika kudu nganggo tipenggalih nggunakake pretungan sing lembut. Panjenengan menika sampun panjenengan sepuh amit sewu. Sing patuta dadi sumber contone para putra wayah yen ngendika penyancok keladuk. Nah, kasangsarane panjenengan menika gumantung dumateng pengendikanipun Sang Tapa. Ora mokal yen ajining diri bisa bae nglatih. Ayo to, Kang. Ayo. Mula Kang saka iku mau aturna nang kersane Sang Tapa. Muga banjur dadi pengenget-enget. Ayo. Sing supaya kuwi banjur ayo. Wong durung cukup le omong kok ya wis muni ayo. Ngerti warat muka cumadung jauh bener. Sumurupa saknyatane pancen aku sing luput. Merga aku Darbi Pasemon ngenani bab Pakarti Dipati Kerna sing ora kena tak rungokke. Dheweke nduwa kang dadi karepku nggonku bakal njugarake tapane para Pandhawa. Tekaning Data. Banjur aku Darbi Pasemon mulata Kurawa ringkih tak gambarake kaya glugu ketrusuban luyung. Arak ngono dadi cetha. Sang Tapa Begawan Durma male ngendika ming wonten apa ta penan ketrusuban luyung. Angger ana wong takon ming ketrusuban luyung. Aku sing salah ki sing dipikir sing salah ki apa luyunge apa glugune. Nek luyunge sing salah ya pancen dasare luyunge blayangan goleki telusuban. Nek glugune sing salah ya glugune sing nyak-nyakan. Goleki luyung. Kowe iki cara ngendi kaya ngono kuwi? Kolemu kebangetan temen long bilung. Mbok rasakokan wangsalan. Niki dudu wangsalan iki maturna panane kok wangsalan. Wangsulan kok ngono kok dienggo. Ayo. Banjur aku dilarak Dipati Kerna. Tekan nonong ing alun-alun iki. Wis to nggih rasah melu-melu. Abot enteng mapan kuwi tuwing saka pikirku ya tak adep niku kula mboten nrimaken. Jer kula menika putranipun Kanjeng Rama badhe kados pundi tetep badhe kula belani. Yen pancen bakal tok belani apa wani ngadepake Dipati Kerna menapa ing kula ajri. Nek pancen wani ya sing ati-ati. Ateges ngetokake bektimu marang Sudarma. Lenggah kula labrake.
patiker nalinganira sithik purnaming manjajajanira mulat lepasing pusaka Kunta Gandewa Wijaya danu Dipati Karna lho. Sapa wani nyeraki aku banjur pangucapmu kasarku mawani nungkak krama. Aku ngajeni apa sing tak ajeni dadi mungsuhku. Yen durung mangerti karo aku, iki putra angkate Rama Penemban Resi Danawilapa. Narendra Simbar Kemlaka, Prabu Dewaratmuka. Aku ora nrimaki pepundhenku tok gawe wirang. Oh, ngono karemu. Lah upama tok ora trima, mergo saka wong tuamu tak gawe wirang. Kowe arep apa? Njur aku kudu kepiye yen brasta marang pangucap ingkang nyimpang saka bebener. Gawe wirange Dipati Karna kepireng wong kang wilangane luwih saka 300. Upama kowe kepiye? Ora berduli apa-apa sing tak perloke nggonku dadi putrane Rama kang kudu aku atur bekti. Sapa sing gawe kacintakane Sang Tapa tetep bakal tak percaya. Oh. Kowe arep bela karo wong tuamu, bapa gurumu ya. Yen pancen perlu gawanen perjuitmu. Kanthi sukma kadang dewa kurang setiken dita mimang kerna cilik ora iso mecah siramu tak sembah labrak parek. Kadangipun Kakang Dimas Jayarata ora ngira yen jeneng para yayi nututipun Kakang tumeka ing kraton Ngastina.
kaluhuran pangandikanipun Koko Prabu senajan to Ripaduka boten nampi dawuh. Tatkala kula saking kraton Pesta Pralaya sowan wonten ngawangga pinanggih sepen jalaran Koko Prabu Jengkar. Namung Kakang Mbok Surtikanti paring dawuh bilih ing penggalih boten sekeca. Kepeksa Ripaduka kadawan nungka Koko Prabu midhangetaken wenten menapa pawartanipun nagari Ngastina. Dereng ngantos mlebet setinggil Binaturata. Kula mangertos